الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فقر السلا فتلا وعلا هذا سبلا بدلالته. الصبح بدا من طلعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Menekuni ilmu hadis. Ini yang masyhur itu ada hadis masalah, misalnya. من صلى التراويح في اليوم الأول كان له مثل أجر آدم, terus في اليوم الثاني koyo Idris. Bareng nabine mau 25, bareng 26 terus mulai bingung kan. Mergo nak Rasul sing wajib diapalo 25, terawih ya pinten? 30 kan butuh nabi 5 lagi. Itu cara ahli hadis mampu langsung gak ngandel. Itu mesti wong soleh-soleh lugu sing kampanye fadhailut tarawih. Tapi dia lupa sampai mengistilahkan Nabi dawuh من صلى التراويح في اليوم الأول itu jelas masalah. فإن أهل السيرة يعرفون جميعا أول أن أول من صلى التراويح iku Umar. Jadi Nabi ngendikan tarawih itu masalah. Wong istilah tarawih kowe era Umar, بعد وفاة رسول الله kok Nabi ngendikan tarawih. Lah iki jenenge teliti secara matan. Iki ora mungkin iki wong ora tau ngaji. Lah ya ora, istilah tarawih itu kan zaman Umar radhiyallahu anhu, sing gawe gerakan tarawih ya Umar. Kok Nabi komen ndawono tentang tarawih. Lah tapi nak cara wong soleh suweneng deh, mergo untuk motivasi tarawih. Wah, hari pertama gua ya Pak Nabi Adam, hari kedua Nabi Idris. Wes pokoke keren, nah, berhubung keren, gak mikir ya sahih ta ora. Lah tapi nak kita sing neliti ahli hadis kan, iya Nabi ngendikan tarawih, wong tarawih itu erane Sayyidina Umar. Lha iku resiko ngandel wong soleh sing ahli ilmu. Tapi ki sudah wong soleh ya ora oleh kuat. Tapi khusnudzon teman-teman urusan قال Rasulullah ya goblok, kadang ora tau ngaji khusnudzon. Sedangkan kalau kula mbek Mas Arif ya suudzon ya kadang khusnudzon pancen ra jelas. Jadi wong sak tepake ngono. Anut ati ya ngomong ora jelas-jelas ini. Tapi ora jelas ya ora apa-apa. Sing karuan jelas itu fadhole Allah mbek rahmate Allah. Nah, manusa ya ora tau jelas. Biasa wae liyane nabi, liyane wali ora pati jelas. Tapi sing jelas itu fadhole Allah. Jadi ahli hadis itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi, kalau begini mungkin dan itu iya benar. من قام رمضان إيمانا واحتسابا. Itu benar karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya Qiyamu Ramadan. Tapi kalau istilah taraweh orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai lucu-lucu pidato go targhib ben wong seneng taraweh terus muni قال Rasulullah من صلى التراويح. Cara wong sing hadis iya Nabi kok ngendikan taraweh zaman taraweh. Tugale muni ngene, dawuh Kanjeng Nabi, nek aku pengen barokah melok mahat tahlil, piye kok ngono? Nabi kok bakas mata. Nah iso ning kencong, piye kok bakas kencong barang. Ribet kan? Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwon gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim kayak tadi. Coro ahli hadis, hadis diulang-ulang itu seneng karena menunjukkan رواة هذا الحديث apa كثير apa rawinya itu nopo ba? Banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal. Apa sih gunanya ditikror, wong lafadznya sama. Kalau sama ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya sama. Nah itu nak sama nganti takok ngono itu langsung diskualifikasi. Gak lulus ma'atali ya ahli hadis. Serap potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim. Seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini هذه الأحاديث خرجت عن حد الغرابة. Karena rawinya banyak. Dan misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi. Tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngubah maknanya. حمل هذا القول atau حمل هذه الفتوى atau apa pada makna misalnya gini. Masyhur kan Mbah Mun ngendikan زاد خشوعا زاد جهلا. Itu kan kontroversi secara teori. Masa orang khusyuk jadi tersangka? Kamu kan gak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk, mesti kan ya gak terima ya. Tapi masyhur Mbah Mun ngendikan من ازداد خشوعا زاد apa? جهلا. Kita kan cara sing ngendikan ra Mbah Mun kan ya. Banyak yang komplain lah, masa orang khusyuk kok dikritik gitu. Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawi ini lu mutawatir, kabeh sing nate ketemu ya. Wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti alumni cek takok-takok. Mbah Mun cek ngendikan ngono tesih sampai akhir hayati tak takok. Namno dimansuh. Ini cek ngendikan زاد خشوعا زاد جهلا. Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. "Gus, wis sampean parek Mbah Mun, takokno." Kalau saya takok, aku sing jawab, aku mondok mulai cilik nganti saiki ya. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-beker dilek-dilek itu khusyuk. Ora kok khusyuk sing ning Quran قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Nak khusyuk Arab iku pancen kalimat مدح, mergo maknane امتثال الأوامر واجتناب النواهي. Lah, nak khusyuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong dilu. Wae jam belajar gak bawa kitab yo dilu. Nah, itu kok khusyuk kan? Jadi itu kalau riwayatnya sahihah kok lafate maknanya kontroversi lah. Ini yang perlu diteliti itu حمل المعنى. Ya kira-kira ngono kan hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafat itu masalah. Secara zahir loh ya. Cara bahasa saya kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu حمل هذا الحديث. Ya mau misalnya Nabi ngendikan, "Gunanya apa poso nak mau entuk lesu kok ra ditampa Pangeran? Gunanya apa poso nak ora tau ngrasani?" Kan nggak bisa terus, "Oh, nak ngono nak isek ngrasani aduk ora poso," nggak bisa seperti itu. Lafat-lafat yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso ngelak itu wis kadung direwangi kangelan mbok untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngerasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. هذا الحديث nunjukno nak ngrasani batal poso. Terus kowe ngarang fikih-fikih baru. من مفسدات الصوم الغيبة كما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya jaget bento orang sembrono. Akhirnya terus gawe daftar baru. مفطرات الصوم ora kok mangan ngombe, tapi apa? Ngrasani, yo diguyu wong akeh. Saking kiai ini murid goblok ini ku piye oleh sekolah. Nah, kalau ada lafaz-lafaz seperti itu, tugasnya ahli hadis itu حمل المعنى. Maknanya arahnya kemana? Kemana? Bukan menunjukkan غيبة itu تفسد الصوم, tapi تفسد أجر الصوم. Tapi pasannya tetap wajib, ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya, jadi begitu seterusnya sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan di antara keramat Imam Bukhari selain menekuni ilmu itu secara serius, itu dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu nggak ada ulama yang sudah diakui ulama zohir, yaitu konsensus. Ulama zohir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu nggak ada MUI, nggak ada Kemenag, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas ana ulama ngimpi Kanjeng Nabi ya ribet. Wong sing kadang topler rapati ketemu Kanjeng Nabi. Terus ada orang ngimpi ketemu Rasulullah, terus ما وضع رسول الله قدمه إلا ويضع البخاري قدم رسول الله موضع قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Terus wonten tiyang ngimpi Rasulullah itu liwat. Lah, iku موضع قدمي رسول الله sing tahu diinjek Rasulullah. Niku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari ku pas sampai sing tahu di kersane Kanjeng Nabi. Mergo apa? قدم البخاري dalam anur Imam Bukhari niku يطأ قدمي apa? Rasulullah. Niku maknane plek, corong Jawa iku plek. Terus Imam Bukhari beto خربة, beto besok kecil. يدافع عن رسول الله. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau ditikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi ditikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil, Imam Bukhari itu hadisnya persis sing dikersakno Nabi. Mergo قدمه يواطئ قدم رسول الله. Terus beliau يذب عن رسول الله الأحاديث الموضوعة. Jadi gue peso itu alamat beliau lah yang menyingkirkan الأحاديث الموضوعة sing mencatut asmane Nabi tapi hakikatnya tidak didawuhkan dari Nabi. Lalu sing nyortir carane sing mengeliminir. Ini memang Bukhari. Terus lah setelah ulama do ngipi ngono ya berarti hadal Bukhari sing. Nah, jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh anyar-anyaran di Cikarang. Lho, kiai-kiai tersinggung. Ihya pertama Cikarang bab ulama su. Semua mau ada masyhur awal-awal Ihya yo ono Ihraqu Kutubil apa? Ihya masyhur di awal-awal Ihya kan yang melahirkan kontroversi. Kiai itu senengane ngaji bareng maca Ihya pertama di antara afatul ilmi itu bab ulama su. Kan terus kiai-kiai sing maca kan zaman wong soleh-soleh dhisik koyo tersangka meneh wong saiki sing maca kan. Ribet. Tapi wong sing ngarang wong keramat. Kan masyhur kan? Ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang nggak boleh baca apa? Zaman itu loh, saya ulang saya cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali sing didik itu langsung ngaji Nabi. Cara ora wali malah dibaro kayaknya. Masyhur. Ngipi ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. Hada khosmi ya Rasul. Ini gitu orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang nopo? Ihya. Terus masyhur tuh. Hati kitab di kitab Ihya. Baru terus Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali iqra alayya cek waca. Wa fi riwayatin terus ya Ghazali iqra. Terus Imam Ghazali baca. Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan. Terus fa amara Rasulullah aliyan napa ayat riba bisauti ning gone napa dhahra hadzal rajul yamane, terus wong iki dijilid, di nyontoro saiki dibedheti ambek Sayyidina Ali. Terus istasfa Abu Bakar. Lah niku mbiyen tangi turu asarusiat kesehatan gegere. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok Asuniyah. Kanjeng Nabi sing nazir. Nah, sing nazir pondok kadang keamanannya sing nyun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener, tapi seringnya oh nak sing nakal kanca pleke bebora roh kok. Niki mboten ngritik, fakta. Sing ndi pondok ya padha wae wis. Nah, sing salah kok ora musuhe pupet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne, bebora roh. Atau sing di adik ayu, pokoknya sing prospek kok. Ayo, sapa sing keamanan? Wani nakzir wong sing adike mbok incer. Ayo, ora usah sok suci, biasa wae. Wani. Oh, nak wani soleh tenan. Utawa nakzir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki ya. Maksudnya nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh iya bener. Nek isik kowe tok sing menangis mesti dalil man satara musliman satara Allah. Nak sing salah musuhe iqamatul haqqi wal adli. Bareng sing salah kronine man satara musliman satara untuk dalil. Terus kadung pinter. Kadung pinter. Walhasil akhirnya ya wow, terus ulama niki terus tobat, terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen ya ada. Imam Bukhari ya sama, masyhur. Sing ra percaya beliau ya banyak. Ja'a mi'atu ahli hadis liyamtahinu al-Bukhari. Terus faqallabu al-asanid kada wa kada masyhur. Jadi wong ra percaya ku ya oleh wong ono debutan ora. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari, rawine diwolak walik, hadisnya diwolak walik. Terus farad dal Bukhari, Imam Bukhari bisa mengembalikan rawi hadal hadis pada tempatnya, lafaz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus fa'ad anu lahu bit ta'zim senda itu, terus mereka baru mau tak. Saiki gak, kowe darani ahli hadis gampang. Direktur Mahatali lulus status ahli hadis aman. Sing ben koreksi kowe ya sapa? Durunge serang ngandel, mau iku formalitas saya kok dites. Dites taqabbal wa minna minkum. Taqabbal dari. Mulane gurune ya aja dites, sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus ya lulus berdasar kasihan sudah tua lulus sudah. Mau niku wis teng pondok budi mawon, pertimbangane atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Dhisik niku mboten. Ribet riyen sampean tak critani. Imam Bukhari salime ngoten niku. Dites ambek ulama ahli hadis satu. Ya kalau contoh, misalnya contoh ringan ya, sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun, Mbah Mun ngaji Mbah Hasim, Mbah Hasim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud, diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet, wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah, tapi misalnya ono wong terus mulai amal, bagi yang ahlinya kan ngerti banget. Suatu saat misalnya wong wis lali sampean, terus ono wong muni ngene. Mau dhisik ngaji Mbah Johari. Mbah Johari ngaji ke Sadid. Nah, terus ketemu cara wong sentro kan kepiye anak jadi bapak, bapak jadi anak. Nah, kira-kira ahli hadis itu tahu betul. Tahu betul rawi. Makanya kata Imam Bukhari, saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya, dan tahu generasinya. Supaya sanad itu tidak kuala. Banyak loh, nyuwun sewu, orang yang menganggap Mbah Hasyim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Mbah Hasyim lebih terkenal karena Hadratus Syekh, pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu dulu karena kita ngerti Mbah Hasyim ngajine mbek Syekhona Khalil, bukan sebaliknya. Lalu beli ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diwolak-walik yo banget ngerti ini, wong kita saja tahu, artinya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai saya Zabidi kan siapa ya, saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Maskumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid Nomor Zabidi Sohibul Ithaf. Itu kan misalnya tuh gue walik. Gak ada wong serara Mbah Abdul Manan, jadi bar Mbah iku. Bar Mbah Fakih Maskumambang ngaji Mbah Abdul Manan. Bar iku ngaji Mbah Abdul, ngaji Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu putune Mbah Abdul Manan, malah Mbah Abdul Manan barane ngaji Mbah Mahfud. Nah, kira-kira seperti itu cerdas. Warang Imam Bukhari terus darani hadis mau salah, mestinya rawi iki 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 iki. Matan mau salah, mestinya ngene ngene ngene. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al Muwatta? Itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta, selesai. عرضت كتابي هذا على سبعين فقيها من فقهاء المدينة. فكلهم واطأني فسميته الموطأ. Kitab ini saya tulis, kemudian عرضت itu tak tashihkan ke 70 ahli hadis. فواطؤوني, semuanya menyetujui. واطأ يواطئ مواطأة itu setuju. Makanya فسميته الموطأ yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune, disowan-sowani terus. Sengkok yes, cerita nak wong tuamu meh mati apa piye, dulurmu akeh, terus ning desa sing calon kiai kuwe tok, mosok boten jenengan lulusno. Nah, kiai biasanya pengapesan, bungsu diteror itu pengapesan. Wis lulus tuh lulus. Ya ora usah dites ngono, dites ora lulus tenan cara model napa? Zaman siapa? Imam Bukhari. Terus riyen itu ada era di mana pentasnya itu langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ceritanya Imam Bukhari nggih ngoten, Imam Ghazali nggih ngoten, Imam Nawawi nggih ngoten. Syekh Abu Ishaq sing aran Muhadzab nggih ngoten. Jadi beliau itu debat dengan seorang ulama, Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Ini ku Rasulullah teng ngipi niku ngendikane kados ahli fikih. Tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran Muhadzab. Niku ngipi ketemu Nabi, digawe dawuhe Nabi ku والحق ما قاله الشيخ. Jadi kayak bahasa fikih. والحق ما قاله الشيخ. Mulane Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah, darani Syekh. Mergo dekne سماني رسول الله الشيخ. Aku ku bangga mergo ngipi ku Nabi nyeluk aku iku Syekh. Mergo pas debat mbek kancane Nabi ngendikan الحق ما قاله الشيخ. Maksudnya Syekh Abu Ishaq. Nah, saya ini misalnya legalitas kiai ngenteni kiai angkatan ngipi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai yo. Ketemu Sunan Kalijaga ngipi ora wong nang ketemu Nabi. Jadi ini cerita-cerita ilmu apa? Hadis. Terus pembukuan pertama itu yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam apa? Zuhri. Ketika tasyji' penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan صحيح الحديث وسقيمها, ini dawuh Sayyid Muhammad ada masalah بين صحيح الأخبار وسقيمها وناسخها ومنسوخها. Terus era Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis. Itu mensortir dari 600.000. Saya ulang lagi, mensortir dari berapa? 600.000. Ya kaya rawi tentang dawuhe Mbah Hasim misalnya. Utawa sejarah Syekhona Khalil itu sing sahih mbek ora cara mbok sortir mau karek piro. Kena santri sing ora tau sinau. Ya kok sampean barang sebagian ya ora tau seneng sinau. Riwayat jadi dhisik Mbah Hasim ora pati ngaji. Kok ngedusi pitike Syekhona Khalil, mulai alim bae wis alamat rawine wis. Kok khidmah tok wis. Menurut cek usum riwayat ngono ngene. Tapi mesti rawi ini masalah. Kemondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah model kiai ini. Rawi ini mesti ngono, bahasa mesti ngaji. Jadi wis ngotot kan seribet kan. Mau langsung seneng ilmu laduni. Bahasa mondok ini Syekhona Khalil mau 3 dino. Ora 3 dino, mau sedino dikurungi iki jare jago terus dicolok terus dadi wong alim. Mergo dek iki mesti jenis pengkhayal ilmu laduni. Tapi nak rawine wong sing sregep, ora basim nek kono iku suwi. Maknane Jalalain min awali hatta akhirihi. Wes wae geger dhewe lho. Iku ora riwayat iku nyritakno watakmu. Dadi iku ora tareh iku, cerminan watakmu mbek khayalmu. Lah yo kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi, kuwe rawan pembelokan apa? Sejarah. Apa meneh periode sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane kula setuju ada ancaman itu setuju. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man qala ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Nabi itu orang yang sangat halus. Tapi di konteks ini beliau mengancam siapa yang bohong mengatasnamakan saya, yang sebetulnya saya tidak mengatakan itu, dan dia sengaja. Falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dia sama juga pesan satu tiket masuk apa? Neraka. Itu gak lazim loh Rasulullah ngendikan kitanya, beliau orangnya kan halus, tidak biasa ngancam-ngancam gitu. Tapi memang betapa bahayanya mencabut. Ya betapa bahayanya. Nah, misalnya kuabes, misalnya kiai Indonesia terus muni ngono kabeh. Mbah Hasim ora tau sinau, ora tau ngaji. Gara-gara ngrumat pitik Mbah Khalil terus alim alama. Oh, kabeh kiai tak kon tuku pitik yakin. Santri 1000 tak tukono pitik apa? 1000. 1000 tak kon ngrumat alim kabeh beres. Ora usah mahatali, ora usah naik kelas, ora usah muka jaduk. Artinya betapa bahayanya riwayat kalau bohong kan menjadikan kebohongan publik sing akibatnya bisa fatal. Paham ya? Maksudnya kalau ibu perbandingan betapa banyak al-kisbu ala Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Betapa? Karena tadi ini mengatasnamakan orang yang sangat sakral. Paham ya? Terus niki mukadimah ilmu hadis, terus dengan bendera. Jadi dulu setelah memenuhi kualifikasi ilmu hadis, niku riyen legimit. Tatorin utawi yang melegitimasi langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bukan yang lain. Mungkin kula wacana sekedap ini niki tabaruk kalian Mbah Mun. Kula wacana halaman 20. Kersane niki kula sukakno jenengan sebagai penghormatan kula teng Gus Goni Mleza, teng Mas Arif, teng nggih keluarga sedanten teng Ngencong. Fin. Ya kita pun yang lemari kegiatan pol. Nomor kali dosa nggih. Niki kula wingi rembukan kalian Deza, kalian Mas Arif tentang manhajnya Mbah Mun. Sebenarnya buku ini tak tulis ketika Yai masih sugeng. Terus niki sambil bentuk takdim kula teng Sayyidina Kiai Maimun. Nggih sing boten gadah pun boten sane mak mengke digandakan di sana di Asunia. Semua kiai itu kan sepakat amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib. Tapi manhaj guru-guru kita, cara nahi mungkar itu santun sekali. Dan itu terus jangan kira beliau-beliau itu tidak melakukan nahi nopo mungkar. Di halaman 20 ya, kalau woco ya. Mohon kepanggil ya, فإن قلت ya. Ini kita Ihya. فإن قلت فأقل الدرجات في إظهار البغض الهجر والإعراض وقطع الرفق والإعانة. فهل يجب ذلك حتى يعصي العبد بالترك فأقول لا يدخل ذلك في ظاهر العلم تحت التكليف والإيجاب. فإننا نعلم, ini dawuh Imam Ghazali, فإننا نعلم أن الذين شربوا الخمر وتعاطوا الفواحش في زمان رسول الله الصحابة ما كانوا يهجرون بالكلية بل كانوا منقسمين فيه إلى من يغلظ القول عليه atau يغلظ القول عليه ويظهر البغض له وإلى من يعرض عنه ولا يتعرض له وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. Ya benar. Terus gini ya, ketika melihat kemungkaran zaman Nabi itu ada tiga kelompok. Yang satu kalau melihat temannya شارب الخمر atau tukang tombok, pokoknya ahlul maksiyah. Yang satu memperlihatkan benci. Terus yang kedua ada kelompok sing يعرض عنه ولا يتعرض, corong Jawa gak melok melok. Tapi ada kelompok ketiga dan ini yang dipraktekkan Wali Songo. وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. Nah, roh tonggo maksiat itu bawaannya malah sayang. Tapi sayang dengan niat berproses mengentas. Mergo cara Jawa nak ditegur cara keras malah nemen. Adat kita itu nak ditegur cara keras kan malah nemen. Artinya apa yang dilakukan Mbah Maimun, beberapa guru kita yang dengan orang nyuwun sewu maksiat tambah sayang itu bukan tanpa dalil, ada dalilnya. Zaman Imam Ghazali sudah menganalisis sahabat, kelompok ketiga itu وإلى من ينظر إليه بعين الرحمة ولا يؤثر المقاطعة والتباعد. فهذه دقائق دينية تختلف فيها طرق السالكين لطريق الآخرة ويكون عمل كل واحد على ما يقتضيه حاله ووقته ومقتضى الأحوال في هذه. Jadi intinya itu kan relatif. Ono wong nak ra diamuk malah nemen. Tapi ono wong nak diamuk tambah nemen. Ono wong nak disayang tambah lama. Ono nak disayang mari, itu kan gak jelas. Kaya watake sampean kan gak jelas. Maksudnya ono rai nak diamuk itu terus jadi soleh. Ono rai nak diamuk malah minggat ke terminal. Kan ya jelas. Maksudnya cara Imam Ghazali ngono iku ora usah berdebat, no iku masalah muqtadal hal. Mulane Mbah Mun iku takoki Mas Arif lek sangger dalil ya ora ono dalil-dalilan, aku ke Jawa, pokoke sing pas ning Jawa ngene iki. Lah itu mewakili takbir Imam Ghazali muqtadal hal. Ben maksudnya ben sampean roh bahwa ما اختاره مشايخنا من المناهج kabeh iku ono napa dalile, Mas. Mau ngono tok butuh kula. Karena kula niku zaman Yai Sugeng sering, saya hak golekno takbir ning Ihya engko sing ijek enom. Aku tau maca tapi aku wis tuwa. Terus tak cari, terus tak tunjukkan apa sing jenengan kersakno niki yo ya iku. Jadi aja terus kowe darani kiai kiai NU atau kiai pesantren uga nahi mungkar. Mereka ya nahi mungkar tapi dengan cara sing khas muqtadal hal wal waqt. Cara sinten Imam Ghazali iku دقائق دينية تختلف فيها طرق السالكين. Jadi ya sudahlah seperti itu. Kita sebagai kiai kan roh. Ono potongan santri nak ra diamuk iku gak mari. Ono potongan nak diamuk terus pamit boyo, kepingine ning terminal. Ono potongan iku nak dikakeki mangan mari, nak dikandani tok gak mari. Sing ribet. Cara santri ngandani mbek nyangoni mandi nyangoni kan. Lah iku sing ditut Mbah Mun. Jane jare Mbah Mun wis paling mandi wis nyangoni iku cara wong Jawa. Mane rata-rata kiai ya lomo. Kok ngandani mbek nyangoni. Sampeyan tak kon sregep tak amuk, mbek tak kei 100.000 sregep gampang di. Yo gampang disangoni kan. Apa terus sampean matre nggih Mbah jujur wae. Jawe ya. Dados riyen iku wis wong kathah wis dunya wis mau kula cerita ben sampean ngerti nak apa yang dimanhatkan Mbah Mun, ya Gus Adit, sedanten Agus Solah, Kiai Johari, Leza, sedanten sanak-sanak, sedanten keluarga besar mas saya niku kabeh ono ilmune. Dadi nek ono kiai kereng yo oleh wong dhisik yo ono من يظهر البغض من أغلظ له القول. Dadi nek ambek bocah santri no akal iku bawaane ngamuk yo ono takbire. Mulai dhisik yo ono sing jenis وإلى من يغلظ القول عليه ويظهر البغض له. Ya sing halus lah, no. Ono sing ra melok-melok. Karepem. Karepem. Mergo karepem ono loro, ono sing mergo soleh, ono sing mergo aku mikir kredit ya ribet. Mikir masalah duwe ribet kok mikir wong. Mikir murid. Pemene sing wis waya-waya wis malah ra kober mikir wong wis. Ya ora sapa wae, semuanya sing duwe kredit, di bojo ngamuk, umpamane akeh. Nah, kula niku mergo sibuk, wis ra kober mikir santri. Tapi kula soalnya santri. Kula mulang tuh. Kula belum pernah ngaji libur. Wis masuk kula kesel nggih mulang. Tapi yang jelas dawuh Mbah Mun niku aja geman muqata'ah. Piye iku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis syaitan. Nah, ana kiai putus hubungan mbek santri perkara santri iki nakal, setan ku keplok. Mergo iso misahkan santri mbek napa? Ambek kiai atau kiai mbek murid. Jadi kalau nanti matos terusane takbir niki fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis setan. Mane kiai masuk kereng lah ya ora kepengin pedhot, sing halus ya ora kepengin pedhot. Mergo setan terus sukses. Misahno umat Nabi sing calon wong soleh, gara-gara iki nakal terus sing soleh ngamuk terus pisah. Nah, mulane kelompok ketiga iku wala yu'athirul muqata'ah. Wis ngamuk-ngamuk lah, metodene apa wae sing penting aja diakibat muqata'ah. Itu yang enggak boleh. Di masyur ya Mbah Sahal kita terkenal ngeneng. Tapi ngoten niku ditakok-takokno. Jadi karena enggak ada lah kiai kita yang sekereng apapun, sing ngeneng apapun, ora ono sing kepengin muqata'ah ambek napa murid. Niku pastikan itu. Karena ketika terjadi tafrik, niku min habis. Pun niku mawon. Niki kula wacana niki kitab Hadis Sari Muqaddimah Fathul Bari. Nggih wau namung kula waca mawon Arabe ben sampean ngertos. Napa kehebatane napa Imam Bukhari. Jadi nak ngerasani tiang niku tidak punya akibat kebencian. Karena hanya untuk kepentingan al-jarhu wat ta'dil. Nah, wong saiki ngrasani kan tok ati tenan terus jadi gedeng tenan. Oh, iku amatir niku ora oleh ngoten. Jadi misalnya kula ditakoki tiyang, anak-anak Ma'had Ali jurusan hadis, iku layak gak dadi rawi hadis padahal wis sarjana ahli hadis. Mesti jawaban kula potongan sekolah yang ngono. Ya ora layak misalnya. Tapi aku muni layak iku ora kok terus ora takzim sampe tetep takzim. Mau ora kepengen kualifikasi ahli hadis sudah dadi merosot ngono iku ngono. Ini ngono tok. Jadi ora akibat. Lho kula lah misalnya nang takok kula misalnya Gus Baha tsiqoh ta ora? Kula wis seneng dijawab gak tsiqoh, mboten masalah. Tapi ku mau nggo kesakralane qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ben Nabi ku terlalu sakral sing layak muni qala Rasulullah ben kualifikasine ku ketat. Yo soleh, yo alim, yo ora lalinan, yo ora kasusan. Mau ngono tok tujuannya itu. Nah, tentu kualifikasi ini kan yang memenuhi itu kan kecil kan. Sing liyane tidak. Tapi mengatakan tidak itu tidak dalam rangka tangkis, tidak dalam rangka tahkir, ngenyek atau nyepelekno. Mau ben iki terjaga. Ngoten tok ora kok perkara ya perkara tahkir, perkara. Ini kita jelas sampean. Jadi Imam Bukhari ini masyhur itu. Terus innama narwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indi napa anfusina. Terus kedua ngendikane beliau Sannaftul jami' min sittimi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Jadi beliau mensortir hadis itu 600 ribu. Niku sing lolos kualifikasi namung 16 ribu. Itu saja mukarror. Ngomong mboten mukarror paling sekitar 4 ribu sampai 6 ribu. Coro sampeyan 600 ribu itu sebagian besar juga ruwatnya itu ulama. Lho cara sampean kan ora trimo, ngenyek uwong hadisku dimardud. Lho kan yo tersinggung. Misalnya haddatsani Mas Arif, qol haddatsana Mbah Zawawi, haddatsana Mbah Jawari, haddatsana Mbah Zawawi. Ah, langsung adil. Kok mangkel. Mangkel menjadi menungso. Tapi Imam Bukhari ketika ngono iku ora kok niat tangkis. Memang orang ini nggak muni kualifikasi. Karena Rasulullah harus sakral, nggak tersentuh oleh kebohongan publik, nggak tersentuh oleh orang yang tidak ahlinya ngomong qala. Ini kok tujuannya. Karena hadis ini akan jadi hujah saya. Maksudnya hujah ngeten. Imam Bukhari direwangi nglakoni hadis iku, mergo yakin iku dawuhe Kanjeng. Jebule kok ketemu Pangeran. Oh, ora ri Bukhari. Iku nabi kurang ngendikan ngono. Kowe iku salah rawi. Lho, aja ribet. Kira-kira ngono, Mas, gampangane artine wis bener ora, kowe ora setuju yo oleh wae, wong dunya yo ribet. Artinya kalau Imam Bukhari meyakini itu hadis, itu jadi hujjah baini wa bainakum. Paham ya? Terus kula suwun lah, terus ilmu itu aja diakibat kebencian, aja diakibat nopo nggih tangkis teng tiyang liya, karena kita semua itu tidak pernah sempurna. Tapi ilmu harus sakral. Ilmu itu harus sakral. Ya mau misalnya mau nyeritakno sejarah Mbah Hasyim karuan alim allamah kok jare ning pondok mau ngurmat titike Syekhona. Iku kan ora kok masalah. Nak Mbah Hasyim alim allamah yo iya karuan, tapi kok mosok sebab mau ngurmat pitik. Maksudnya kan ora ngergani ilmu lah. Ilmu kan apa yang terkenal nadzuman pitu saumbika amal ayabayan bukain wa kirsin wastibarin wa bulqatin wa irsadi ustadin wa tuli zaman. Masa terus digenti saya pokoknya wa tarbiyatu di kisah. Lu cara Sayyidina Ali Sugeng kan itu aslinya dawuh Sayyidina Ali, cuma tidak dinadzomno mbek ulama-ulama. Piye lah, Cung, Cung, aku nyarat 6 kok dadi karek sitok. Ya iku mau ngrumat pitik esek. Era modern saya ra duwe pitik, duwene Alfa terus ngrumat. Nah, anak kiai ini suatu saat duwe sepeda motor kreditan yang ngrumat sepeda kreditan. Ribet kan? Nah, tapi ketika rawine cerita iki ya tetap kita hormati sebagai santri, jadi wong soleh. Sing percaya mitos, percaya macam-macam ya kita hormati. Tapi nak muni qala Rasulullah yang kok sik wong lafat ngene wis salah kok muni qala napa? Rasulullah. Bi shighatil jazmi itu sensitif. Mungkin tengah ahli hadis ngeten, ruwiya an Rasulillah itu rapati sakral. Mergo nganggo sighat tamridane rapati sakral, iso iya, iso ora. Tapi nak muni qala Rasulullah istilah apa, shighatil jazmi, napa? Ada kepastian. Makanya kasta tertinggi ning hadis itu nak riwayatnya muni qala Rasulullah. Jebule sing ngomong orang yang enggak memenuhi kualifikasi. Wis kamane Imam Bukhari ge jarh wa ta'dil ora kok ngajari wong ngrasani iku boten. Keliru nek muni ngono. Boten boten. Mau mensortir ben Rasulullah iku sakral ngoten tok lho. Ora kok terus misalnya Imam Bukhari ngecok ojo percaya wong iki. Terus kowe ora ngutangi wong iki ora sosial ya keliru. Maksudnya Rasulullah terlalu sakral. Gak boleh setiap orang bilang qala Rasulullah yang tidak memenuhi kualifikasi. Paham ya? Dan sampean ngerti, itu kok terus ilmu jarh wa ta'dil juga alasan rasani wong terus. Paham ya? Terus niki keramat-keramat Imam sinten? Imam Bukhari.